Pembelajaran Bahasa Jawa mengenal tokoh Pandhawa kelas 2 semester 1. Tujuan pembelajaran 1. Mengidentifikasi tokoh Pandhawa. 2. Menyebutkan tokoh Pandhawa. 3. Menyebutkan urutan kekerabatan Pandhawa. Internalisasi keislaman. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wilujeng enjang bocah-bocah kelas kalih ingkang sholih lan sholihah. Pripun kabaripun dinten menika? Mugi-mugi sedanten tansah diparingi kesehatan saking Allah Subhanahu wa taala. Amin. Kepanggih malih kalian Ustazah Nurani. Dinten menika bocah-bocah badhe sinau basa Jawa babagan Pandhawa. Bocah-bocah sadurunge piwulang iki diwiwiti maca basmalah bareng-bareng. Bismillahirrahmanirrahim. Pandhawa. Prabu Pandhudewanata raja ing Astinapura. Garwane ana loro, Dewi Kunti lan Dewi Madrim. Dewi Kunti nduweni anak telu, yaiku Puntadewa, Werkudara lan Arjuna. Dewi Madrim peputra loro kembar, yaiku Nakula lan Sadewa. Dadi Prabu Pandhudewanata duwé putra 5 lanang kabeh. Ana 5 dadi siji diarani Pandhawa. Kamase Pandhudewanata yaiku Drestarosta. Drestarosta bojone Dewi Gendari duweni anak 100. Wedoke siji liyane lanang kabeh. Putra satuse Drestarosta diarani Balakurawa. Kurawa watake ala, Pandhawa enom uripe rekoso. Pandhawa bola-bali dipitnah lan diapusi. Kurawa seneng gawe cilakane Pandhawa. Ayo gatekke paraga lan watake Pandhawa ing ngisor iki. Pandhawa nomer 1 utawa pambarep yaiku Puntadewa. Jenenge liya yaiku Yudhistira. Puntadewa dadi ratu ing Amarta. Watake sabar, jujur, ora gelem goroh utawa ngapusi. Rambute digelong bundel. Mripate sipit. Puntadewa iku lomo utawa seneng weweh. Pandhawa nomer 2 iku Werkudara. Jenenge liya Raden Bima. Werkudara satriya ing Jodhipati. Watake ora sabar, seneng perang, disiplin. Rambute digelong, munggah lan mripate bunder. Pandhawa nomer 3 iku Janaka. Jenenge liya yaiku Raden Arjuna. Janaka satriya ing Madukara. Rambute digelong munggah. Watake anteng yen kandha swarane alus. Pandhawa nomer 50 yaiku Nakula. Jenenge liya yaiku Raden Pinten. Satriya ing bumi Retawu. Nakula pinter nambani lelara. Sedulure kembar Sadewa. Watake ora seneng perang. Pandhawa nomer gangsal utawa wuragil yaiku Sadewa. Jenenge liya yaiku Raden Tansen. Sadewa satriya ing Sawo Jajar.
duweni kepinteran ngopeni jaran utawa ingon-ingon. Sedulure kembar Raden Nakula. Watake ora seneng perang. Menika wau piwulang babagan Pandhawa. Tugase bocah-bocah saiki ngapalake Pandhawa kanthi urut. Nek wis dikirim video ing Ustazah Nur Ani. Semangat ya. Kita akhiri maca hamdalah bareng-bareng. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.